Halo besti-bestiku, assalamualaikum. Kegiatanku bes, mari ngeterno sekolah iki bes. Nyawang toko kok opo-opone wis padang kabeh bes. Mari tak tinggal masakan nyadran, ijak dengan tema nyadran yo iki. Rong dino masakan nyadran tokone klendran. Sampai pampese padang jinggleng tek urung iso noto. Lah saiki mumpung aku wis luang bes, wis mari kabeh sembarang kalire karek noto ndek toko bes. Aku ndek kene iki buka toko cilik-cilikan yo bes. Jane niat awal pertama iku mau duwe niatan buka toko khusus pempes tok. Lah tapi di berjalannya waktu iku ana sing takok kok cuma pempes tok Mbak. Dadi ya wis tak isi koyo ngene iki lho bes, ana pewangi, ana soklin, ana sampo, duh ngene iki bes ya sing tak olah. Terus ana maneh kok gak ana kopi-kopine to Mbak. Ya wis esuke tak kolakno kopi, tapi ya mik sithik ngene bes, ora kok akeh koyo toko-toko gede. Soale niat dari awal kan ngono ku bes, ora niat buka toko koyo sembarang kalir sembako ngono iku bes. Niatku ya mau buka toko gawe perlengkapan bayi ngono tok. Wis ya bes, cukup sekian dan terima kasih. Bye bye.